Tenang ayang, aku pasti akan membelamu. Aman, Dik. Iya. Aku mau bertanya padamu. Samang yo ora kok jodoh menehi duit gelem apa karo wong tuwa kene? Jenengan iki tapi direm-rematine wis to, piro wene lho. Ya bener samang. Maksudnya kalian nembang ning kene iki lho. Ambok timbang kesuwen mbok teko duwite jaluk yo tekok ngono ae. Maksudnya kalian nembang ning kene iki awake dhewe kudu gawe renang penggalih. Mbah, gak ngopo. Rene. Mriki, Mbah. Gak ngopo, ora gawe masalah. Ora gawe masalah piye to? Priye, gak priye. Nggih. Wah, langsung kene duit. Ulo tampar. Ulo tampar. Matur suwun, Mbah. Lah samangke ngopo kok tangane cekidingan ngene iki? Ora gak njaluk duit laras musik. Ulo tampar. Oh, ngaten. Mbah diganti mawon lagunipun ampun Ulo Tampar licunipun. Napa ajeng oke. Oh, ingkang penting dangdut. Dangdut, oke. Ya apa ngono ning Ganti ulo sawo apa ulo weling, Mbah. nggih. Padha nyokot. Nek ulo tampare kula gantos ngagem ninggal katresnan mawon pripun? Oke, cocok sing penting goyang to Mbak ini ki seneng goyang sebab. Menika kula pikantuk mandat menawi ngaten. Sih, Pripun? gantos nggih. Nggih ning lagunipun ampun Ulo Tampar. Oke. Litunipun. Ganti ninggal katresnan ya, Mbah. Nek uloe gegeden pot ganti pitrung apa betuget ngono ya. Uget-uget tampar pisan ki mau. Uget-uget tampar nggih. Terus piye nek uget-uget tampar iki sinampa? Mboten lagune nderek Pak. Nggih, ngaten. Napa Oke. pripun? Sanese. Napa sanese napa? Sanese napa? Napa? Lali janjine. Luar tambahi meneh. Ditambahi meneh. Apa kuwi tulisane apa tulisane? Teks proklamasi. Agak apa iki? Puisi. Allah ya azim. Ya Allah, malah aku ora ngerti lagune iki. Pripun? Berjuang. Dek zaman berjuang. Oh, capek gunung. Nggih niki tulisannya berjuang. Berjuang. Delok to tulisane, Pak. Oh, capek gunung. Oh iya. Oh iya lagi Lombok 20 kilo. Berapa? Sama kok catetang blonjo to Campur malah. blonjo barang to, Mbah? Iya. Oh, capek Oh, saking gunung. parahan niki. Berjuang. Hei. Dek zaman Oh, berjuang. ini caping gunung. Capek gunung. Oh, niki bawane ngagem cakepan iki. Oh ya. Wis ora apa-apa. Oh, nggih. Ayo malah do rembukan Bos sih, lah wong iki Pak panyune lah kula kan tanggung jawab wong wis nampani. Oh ya. Nggih. Nggih, caping gunung. Capek gunung, Mbah. Ning kene bawa. Niki iso nyanyi niki yo iso nyanyi. Napa badhe bawa piyambak Mbah panjenengan? Monggo, Mbah. Wah, menika lho sing diantu-antu. Wes guyu saiki gelem guyu saiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saben bengi Kok ora padha karo kowe? nyawang Apik. Wah, apik wong. kota. Konang kok kotang. Wong tuwa kok celup-celupan. Seneni, Pak. Seneni. Kok konang nggih, Mbah? Niki wau lak kula lak madar mriki lajeng wonten kota Nyawang kota nggih mawon. Oh, kota. Kota nggih. Samang jenengane sapa to? Dawam to. Oh, Dawam. Umahe? Menika Waduh. wonten ngajeng pas peken. Oh, ngaten nggih, matur nuwun. Kota nggih, Pak Toro. Kota. Yo terus, ora mangki. Yen memajang mung anggo janur Kotang. Ya apa dadene? Ya bener kuwi, bener. Badawan kok. Cek kok niki sing
bener. Kuwi jengkok kene. Cengkoke nek marahi tratapan. Tratapan. Dasare nyaine bagus, suarane apik. Bagus nek cara kene apa? Telo. Waton Elok suarane jan. Pas. Apik tenan iki. Hebat dah. Panjenengan tak ya saged ngembang to, Mbah. Dawam. Yo. ngacitan sarawi Wis elok gregele. Jenang sirat. Kok jenang Lah sirat. enten jenang sirat enten. Ya ning jenang. kan arane ganceng. panas udan Udan panas. Panas udan. aling-aling Kusik aja aling-aling sik. Wah, tepuk tangan. Hebat. Samping gunung. Apik tenan iki. Nyatian. Yatian wadon saraton lanang Suarane nyeneng. Suarane iso kaya radio sambar bledek. Jenengan ki lho kok iso. banyu Aku ya seneng kok. Aku lho seneng. Apik. Apik banget to. Salah tak gumule berat. Arek gamulen. Iya. Etok gamulen. Pak, niki ajeng gawa bali karo Mbak Eka. Kula seneng dangetke swanten Nggih panjenengan. damel. Pak, ngrungake dhisik. Omong jogo speaker. Ki samang kowe karo Mbak Eka uget-uget apa go bali. Gak gawe encot-encotang anake. Mboten damel topeng mawon. Nek topeng malah jawet dinek mlebu. Tidak damel topeng. Yo. Iki kok tulisannya angel menjingan kuwi. Delok tulisan tulisan Cina kok ngene, Cak. Oh, cakepane iki apa sing biasa? Cakapane niki napa? Ah, niki ya nek iki tambah selawe. Iki Boten. Oh, ayo saja. Waduh, yo. Nek selawe iki. nek ora tambahi dawa wegah. Njur Angel Kak. Pak. Mumetke sih. Nah, ngono nek ora tambahi ya wegah kok njur apa? Amoh. Oh, Niki amoh. Nek ora tambahi Amoh niku nek cara paran empu. Empuk ya jane entuk 50 amoh. Kula mendang jenengan sare sareng kula ajeng jam pinten? Bapak rawe. Mbak. Bapak rawe. priye to kok njur Aku dikon Lho, niki sarene ting pundi? Kula ting Parak. Oh, niki. maksude Nggih. ku sampeyan turun nang Parang njur Mbak Eka. Nggih sareng. iki arep kok takjak bareng. Oh. Iku tak siapi tak keroke malah dhewe wis turu sik kok. Ayo, ning jenengan umpama lho, Mbak, Nggih. ndek bojo semene iki wegah to? Lho kok wegah piye? Ayo apa kena gawe apa-apa nek wis Walah niki. Tresnaku aku bisa duwe bojo panjenengan. Ah. Iya aku seneng. Bagus tenan ya. Cabe rawit. Ya neng dindi lho mesti tak Ta- tuntun. Tak Tapi tuntun. kecil tapi Ya jal umpama dituntun Mbak Eka cek umpama dituntun. Kula tuntun neng dindi tak gandeng. Kosek Mbak Eka sing Kula sing nuntun ora gandeng. sam. Manten kok sing lanang ngene kaya Kosek umpama Mbak Eka Gades. kosek Pak Mbak Eka dituntun. Kula Ah, tuntun. umpama Gandeng, ditun gandeng. Mbak Eka saking pasar napa? Nggih. Inggih saking pasar. Nggih, tumbas kethek. Itu lho. aku lho niku rene lak naminipun lak Jumali asline. Aslinipun Jumali. Jumali ki apa? Artinipun apa Jumali, Mbak? Bagus. Sahabat boten. Napa? Riyen Jumali yo lajeng dijenengaken merah abang Nggih. gede. Sakniki Dadi diwalik dadi 5 oh iki dadi maju. Cina, marga Cina. Marga Ora Cina. roh. Ah nek baik Eli, kula mesti. percaya nek 5 ju. Limaju. Nek ki ora 5 ju.
Iki bojone kan iki 5 ju. Heeh. Iki 6 ju. Heeh. Ariyen iki Jumali desane iki diwali dadi 5 ju. Bene pancen wong loro ki cocok. Luweh wong jejake Cina kabeh. kok. Bagus tenan Ki Mbak iki. sama Bagus ta? sapa ki? Mbak Cara kene. 5 ju. 5 ju, 5 ju. Berarti ke putune marga Li Cheng Shui sama. Tapi nek aku karo ki wis genah kelakon mesti jenengan limpo. Boten nek nika 5 ju. Nek kula PP niku 8. Nggih, nggih. Lah nggih PP niku cara Wis ayo samping Matur nuwun gunung. ya Mbah Li. Monggo dipun. Samping gununge mbok cakepane sing biasa mau. Oke niki. Iki ki No, udu iki lho no. iki kita sing bener ki jane. Pripun wonten dawuh? Ngersake lagu napa, Mbah? Oh, nggih gegaraning wonten pamundutan gegaraning wong akrami. Yo. Nah, menika dereng gadah garwa jenengan kok akrami niku. Gadah garwa pripun Mas? Kremi kok akrami. Akremi. Kula kan yang kremi ngeten lho. Oh. Gadah garwa priye? Yo, Oh, jenengan joget napa enggak? Nggak Mbak. Iki piye Laras. to kok malah Monggo. Ya monggo Ya. Mbak Laras sangkrem yuk. dek zaman berjumpa. Zaman berjuang Jorak anak lanang Kul gombal gampul Asik Asik Lah, nek carane alat makan. Heeh. Iki Eka iki kaya sendok. Heeh. Terus nek Laras iki kaya garpu. Heeh. Nek Abah iki kaya sumpit. Supit, anek umpama ki. Mbak Simbah 5 maju, Pak. Tusuk gigi. Nah iya. Umpama kembang nek kaya Mbak Laras ki kembang mawar sing gek megrok. Mawar. Ah. Eka Kembang melati. Bang Melati. Nek umpama Mbah ki sente wulung. Sente wulung niku sing gatel. Gatel ayo. Umpama kendaraan. Kendaraan nek kaya jenengan ki Fortuner. Heeh, nek Mbak Eka, Avanza. nek Avanza. Mbah 5 ju. Baju mati ambulancet. Bulung mari gatel. Sia-sia. Kita nono lek masuk angin aja entuk numpak ya, Mbah. Iki Nek carane omah. Nek umah, Heeh. Nek umpama sih Mbak Laras apa? umah loji makro sing gedhe sing apik. Nek Eka? Mbak Eka. Mbak Eka yo nek kira Eh? nek umah apa? Pendopo. Pendopo. Nek Mbah 5 ju. Sapa ki jenenge? Mbah Dawam. Umah manuk. Oh, sarangan. Ayo malah umah manuk. Nek carane bangunan ngono kuwi kudu manuk. Heeh. Kudu. Apa? WC. yo Panggonan umpama panggonan omah toh Heeh. dapur bersih nek Mbak Laras ki. tenang Nek kaya Tenang. Eka Nek Mbak Eka. ruang tamu sing ombo sing resik. Kamar tamu. Aki Heeh. WC peceren.
Ora seru-seru. Tenang ayang, aku pasti akan membelamu. Aman, Dik. Iya, aku mau bertanya apa padamu. Oh, iya. Samang ya ora kok njur dimenehi duit gelem apa karo wong tuwa kok ngene? Jenengan iki apik direm-rematine wis to, pira wene lho. Ya bener Samang. Maksudnya kalian nembang ning kene iki lho. Ambok timbang kesuwen mbok teko duwite jaluk njur tekok ngono ae malah. Maksudnya kalian nembang ning kene iki awake nembang. dhewe kudu gawe rena ing penggale. Nyuwun sewu, Mbak. Samang kok ya Rika wis biro doboli kaping pira? Masalah ndoboli apa neh iki? Cara Banyumas tak doboli ping pira? Apa ndoboli iki apa? Ndobol iki mbayeni. Oh bayi. Nek sampeyan Urung. ndek bojo ora to? Duda. Judo. Duda. Mulakno berok banget. Berok ki apa neh berok? Berok ki apa to nek berokne basa Dreges. Tekke ya. Ora apa-apa ya Kang Kijing. Ya ora apa-apa. Jamane wis makmur jarane lan sing diadang gombak dapur keturutan sing sanesing. Kan sanesing apa ya bayar meneh. Nggih, niki sing ngantre kathah. Dereng telas-telas sakiriyen maksude. Nek joget ning panggung ki hadap kamera ora Ora. madhep sinden. Iya. Madhep kamera. Ngerti ra? Disyuting. Ngerti ra le madhep rono apa? Apa? Nyawang sumbing sindaramu. Aku lho le nyawang oh niku angin niku sari sareng. Madhep wis madhep rono Madhep kamera lek ra kuat lambekan tangan. Nah. Wis madhep rono timbang. Sumbing Sundara ku ya apa lho? Sumbing Sindara niku lho nek teng Temanggung niku kan enten kalih gunung sing berjejer. Oh iya iya iya. Gunungnya niku Sumbing kalian Sindara. Oh, gunungnya Sumbing. Kalian Sindara. Sumbing ini cara swing. Sigar cara. Ayo. Nek mriki anu gunung Jeneng Sumbing. Gunung Sumbing Sindara. Sumbing kalian Sindara. Kuwi bergandengan lho to. Nggih. Berjejeran. Berjejeran nggih. Padha-padha gedene padha-padha bobote. Lah ya mula ki mbae wit mau kan joget marep rono ora gelem. Ndang tak anu jebul nyawang Sumbing Sindara. Sing digawa Mbak Eka. Aku ora nggawa apa sumbing Ora mau lho. Wong tak seleh ketan kono kok. Mbak, kowe men golek Bali jah kok ngono. Awak digusur. Aja Nek digusur payah. Ya jonge ora sia-sia to ning weruh rupane iki lak gregeten to. Aja to Mas kok gegeten nang manis kaya ngene lho.
Langsung kaya ngono. Ya alam mesti kok mesti demek nyedak. Gregetan aku. Ayo wong rupane Ki, wae. ki nganu to, Mbak. Nome nek ndelok dangdut mesti nyendolang banget ki karo wong. Ngendol ki. Ngemek ngono lho. Mula Senane sia-sia ya, Kak. aja cedek-cedek karo Mbah Dawan. Gendol apa Mbah Dawan? Mbah Dawan. Wong jenenge wonge sia-sia wong bagus kok kaya ngono ya. Lah wong bagus e kaya ngene. Kaya apa? Alah. Kaya apa, Kak? Nek cara kene. Nggih, nek cara mriki. Heeh. Wah. Pate lho nya. Asik. Ono meneh siji. Apa? Sing jan maksudnya bagus banget. Bagus banget. Pol-polan apa? Apa? Kuwi jenenge sikak. Oh, Bagus banget. coba. Bagus banget ki. Sikak. Heeh. Sikake pada apa, Mbak? Nggih. Gendul. Sikak niku Wadah gendul. wadah gendul. Wah, wadah gendul jenenge sikak. Oh, sikak. Isine cokak. Oh isine Ya. cuka. Oh. Nah, sikak itu isi cokak. Pengalaman wong niki mbiyen pancen wis cekel polisi ping pira ae samang ya mbiyen ya. Oh ki biyen. Biyen tak ngene, saiki ngene. Ah, itu- Wis ora. Iya, Mbak. Ngene ya, Mbak. Biyen ngono saiki ngono. Wis ngene saiki ngene. Ngopo ngono ki ngopo Salat maksudnya? ngene gak saiki sak galon. Yo. Jarene wis Sar. Wis gentenang batire. Sampun. Rono. Wis ora semang dundang meneh. Wis samang kok. Senengane kok ngundang. Samang kok ya seneng temen karo. Aku ki gorarek nderek. Ora wis ora mang darung-arung pun tak. Kae-kae mlakune wah mlakune. Wah, aku nek gegulung disapi dhewek ya lebune. Sare mau dicepaki. Sampun. Sare nek ora aku tak disareake. Jenengan ki lho kok mesti kaya ngono ki sarung kok. Ora ilok lho. Oh bagus e kaya ngono. Oh, bagus e ulang-ulangan ngono kok ya disarekake lak ya. Menika Pak Jengkang Sampun, menika menika. wau ngersaken gungan menapa menika? Gegarane wong Gegaraming akrami wong Asmarandono. Nggih. Pun kalian Mbak Risa. Badhe nyekar piyambak, Mbah. Biung badhe nyekar Oh, piyambak. badhe bawa piyambak. Monggo, Monggo. monggo, Katuran Pak. Nggih. sekar saking palenggahan, semoga nggih. Nek nggih pakem nek nggih. Mriki Mbak Risa kali jenengan. Ayo Risa. Jik. Ya. Mbak Risa juga ditemani di sini. Pun tuwa niku pakem sing nembang kula niku Nggih. sing alus. Alus. Nggih. Tur menawi jenengan pakem kula pitados, Pak. Nggih. Menyate saking lenggahman pun ketawis. Perok barang. Perok barang. Nggih, pirok barang. Monggo radi maju mriki Mbak Risa. Kegarane wong akrami. Apik Yo anek iki pakem. Nggih. akrami. Apik. Tutu bondo tutu rupa. Riyin sekolah tekan kelas pinten, Pak? Riyin sekolah kelas tunggal napa? Mati gurune. Jik. Amung ati pawe Pak. Daleme pundi jenengan? Diwa niku daerah? Daerah Bojonegoro. Oh, mriki jenengan dalang kok? Mbah Dalang niku. Mbah Dalang menika nggih. Nggih. Dalang papakane dalang nek jenengan niku dene ora ngaku ya luwih ning nek papakane dalang. Lah Kakang Adi karo Pak Madya to ki? Ayo. Anak tua anak nom. Oh, nggih. Sing nom sinten sing tuwa sinten sak-sake nggih. Penting anak tua anak nom. Luput pisan kena pisan
yen gampang luwih gampang Asik. yen angel Isih kurang. angel Weh, weh. Anteng dek ngono. Anteng. Aja sia-sia to. Nek iki dalang suarane apik menan, Dik. lang Pun sare ya, mau kan wis dicepaki susu karo betadin to. Udu kowe mangane udu betadin. numbas arto iki dawaken sarung jagung Mbak Kang. Nggih, monggo. Yang nyekar Nyekar monggo-monggo basareng-sareng. Mbak Eka. Mbak Eka kalian Risa Rakang Mbak Risa. Kalian Mbak Risa. kali Ora kanggo iki. Sampean nang kono anteng ora. Dawam ora anteng rangket ngono. Wes lho ya wis Aja lho, Mbak, aja lho, Mbak. kae iki sing tak tresnani kok. Bobok kono sing apik ya. Sayang Kok tundang mantuk sayang. karo ibu. Tundang sayang. Oh, karo Sayang. Sayang di situ ya. Sayang di situ kamu jangan ngalup ya. ngalop ki apa? Ngalup huk huk. Kok padha mikire. Kuwi njegok kuwi kawan. Monggo sarung jagung. Dat.
Pun. Matur nuwun sarung jagung sampun kapiyarsa pamundutan saking Pak Dalang. Mbah Nggih, Dalang. Mbah Dalang. Ya. Nggih, Digayenge meneh. digayengke meneh saiki Yetira karo Mbak Riris dah loro Ah, nyanyi. Yo. Mbak Siwi Monggo. enggak? Mbak Yetira karo Mbak Riris. Mbak Siwi enggak? Mbak Siwi cok nganu to nek ngadeg cok wis ra mayar sakniki. Cok Ora mayar ki apa? Ora penak. Ora penak. Heeh. Monggo Mbak Yetira Yo. sama Mbak Riris Zet, biar Riris. nyanyi sing gayeng pokoknya. Yuk. Nah. Ini hawanya udah mulai dingin ini. Sinden boleh memakai jilbab boleh, monggo. Ya. Kebange sing gayeng lho Mbak Riris, Mbak. Ah. Sing iso berkeringat. Nggih, napa menika? Monggo derek mawon. Nah, sing kira-kira apa? Kopi dangdut apa alunan kopi dangdut. Apa? Nggih. Liwung mawon. Liwung dadi. Nggih, yo liwung. Monggo Akang Kendang dan juga teman-temannya. Tembangnya ada liwung. Wah. Monggo, liwung, monggo. Asik. Oh. Ah. Oh. Ya oh. Ah. Ah. Huh, huh, ah, huh, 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 ah, huh, huh. Tati liwung, tatiku nalika Oh, ah, ah. katamu semangat bagus dan perilaku rentang senyap
kasih. Gayengipun liwung. Oke. Sampun kapiyarsa. Yo laras karo Risa maju ke depan. Yo. Yuk. Mau kon kemulang, saiki kon ngadeg, nyen dalange cok munyah manyeh kok. Gini. Ayo digayengke. Gayeng pokoke lagune sing niki. Yo aja anjlok udah ambruk panggungnya. Enggak, ini enggak anjluk. Yang gayeng Mbak Risa lagunya ya. Karo kemulang rapopo jane nek anyes. Mun timbangane Piye? timbangane mangke dadi lara. Nggih, niki nyidake sing wau dereng siyos menika wonten pamundutan ninggal katresnan nyuwun Oke. dipun radi gayeng nggih. Oke. Mas Yo. Adi. Mas Adi monggo. Ninggal katresnan. Monggo. Oh, mampu pomi. Marake ngelih. Kae Pak. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku.
suwun. Oke. Monggo kembali ke tempat. Oke, lagu panutup Mbak Eka. Nggih, monggo Mbak Eka, yo sing gayeng. Yes. Ya apa lagune manut Sing rejeh, sing rame. sing rame. Manut. Oke, Gubuk Asmara. Oke. Oke. Gubuk Asmara, Eka uget-uget. Yo. Ya. Langsung. Oh, ya yo. Oke. Iya. Ya iya. Iya. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golek Ya iya. iya semuanya Ya iya. tulisan wayah wengi nganti kapan rino Jogetane wangun Enten bulan mandek sithik. juga anak mangun kempul iku enek Ha iya jenenge jogetan ndok iki ngene iki mau. Kok ndok to? Kaya ndokan mecah ngono ki lho. Pluk pluk pluk. Kaya wis tau weruh. wis tau ndoke dhekan pecah Ndoke nika. Ancen kenang anu nika. Yo. sakjroning ati Asik. luntur saya berak ati aku kowe dadi karwa Asik. gubuk asmara yen liwat yen tak goleren ya mas Jawa Purwo ning tagak bak tulisan tanpa benang tanda isih perawan yo jenenge gubuk asmara
Apik suwuke apik tenan. Nggih. Jelas Coba suwuke tok coba. pangudi budaya kok. Heeh, pangudi luhur. Yuk, 1 2 3. Oke. Jose lek bareng. Hah? Lek bareng. Nek bareng. Lah sing mangan pop miki kok ora nabuh. Nabuh dhewe. Yo mabuk dhewe, sing mabuk dhewe. Nabuh dhewe. Yo, Coba. nganggo lambe. Yo, coba. Lah kok nggo lambe ora nyonyor iso. Nak, yo, 1 2 3. Ya. Iki lek nggo lambe, lek nganggo instrumen. Nganggo instrumen coba. Dene mangan. Yo. Ora krungu sing seru. Sing seru nganggo kuku. Tabuh Bali. Oke, aku wis percaya mesti iso. Ampun. Pangudi budaya, oke. Pangudi budaya kok mesti lulus. Oke. Sing kenong. Sing enong. Sing enong nabuh wau. Sing kempul. Sing nabuh kabeh sing ora mbing niki tok. Oh, niki Nek tok. mangan pop mie wis kadung jarangi mangke sak cacing cat. Oh iya. Mumpung sik sak uget-uget. Oke, Mbak Ekam. Abahe terima kasih. Nggih. Nggih, Matur piye? nuwun. Saya tak neruske lakon. Ngaten. Paling 10 menit mau goro-goro meneh. Ngaten. Nggih, Ya setengah jam lah, goro-goro. Nggih, paling ora jenengan ku 7 jam juga goro-goro. Mbak Ekam mau langsung ada acara atau masih digoro-goro? Derek Dewo, bagaimana Pak? Monggo, kula pun dimanggake niku pun. Wah, iki nyanyi regone apa-apa. Ah. Nggih, Nggih. Monggo. Oke, Sugeng. tak lanjut dulu. Ngaten. Nggih. Nggih. Oke, matur suwun. Yo lakone lanjutke. Layon ki wae, Duk.